Kukuing pondhasi pancranti ora ngujiwani. Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 4 Desember taun 2025. Kapethik saka Injil Matius bab 7 ayat 21 katerusake ayat 24 tekan ayat 27. Dudu sawijining katepaken menawa waosan dina iki banget laras karo kahanan urip bangsa Indonesia. Mrigine para sedulur kang madunung ing Provinsi Aceh, Sumatera Utara lan Sumatera Barat kang lagi ana jroning panandang awit bebendu banjir bandhang kang kejaba kasebabake dening udan deres jroning wektu kang suwe kinantenan sindung riwut kang gedhe. Nanging uga dening pokaling manungsa kang luduk kemaruk srakah ngangah-angah tan migatekake karaharjan lan kaslametaning liyan. Sajak Gusti kersa medhar piwulang saka kahanan iki, wong sak temene panjenengane ya ora ngersakake manungsa urip jroning kasangsaran. Kanthi migunakake gegambaran prastawa alam, Gusti Yesus mulangake marang para murid bab wigatine ngedegake omah karohanen kang kukuh sentosa. Sawetara piwulang bisa kadudut saka waosan dina iki. Sepisan, wigatine ngrancang bangunan kanthi permati jer omah iki kapigunakake jroning mangsa kang suwe. Syukur-syukur bisa saklawase urip. Omah kang binangun tanpa rancangan kang mateng mesti bakal nekakake pituna ing tembe mburi. Kapindho, omah rohani binangun ing sakndhuwuring pondhasi saka barang kang atos kang jroning waosan kagambarake saka watu karang. Pondhasi kang kukuh santosa mesti ndadekake omah rohani mau tetep meger-meger alias ora gampang ambruk, dadal lan kenyut mring obah musik ing jaman kang lumrah padha nengenake urip kadonyan. Gusti Yesus piyambak sak temene si watu karang kuwi. Sebab ora ana barang apa wae sing saguh ngatasi kekuatan lan kasantosaning Sri Yesus sang watu karang. Sacara rohani panjenengane saguh ngatasi kekuataning piyala. Kejaba tansah ngendelake panjenengane saben-saben ana udan barat lan sindung riwut reribet lan maneka prakara. Para pendherek dalem kaprayogakake padha ngayati piwulang lan pakon-pakon dalem jroning urip padinan. Bisa wae udan barat sindung riwut bebaya reribet lan perkara dumadi amarga lupute pendherek dalem Gusti kang ora nuhuni dawuh piwulang dalem sewalike ngetut godho pamblithuke piyala. Bisa wae udan barat sindung riwut maneka perkara bebaya lan ribet mau dumadi jalaran para pendherek dalem Gusti ora tumindak apa-apa kejaba amung sesorah lan sembayang. Ora ana tandang gawe lan pakarti kang gawe tentrem lan ademing pepodo. Ora ana kupiya lan usaha kang gawe karaharjaning liyan. Gusti Yesus piyambak ing waosan ngendikake, dudu saben wong kang nguwuh-uwuh marang Aku, Gusti-Gusti bakal lumebu kratoning swarga. Jabakno dheweke kang nindakake kersane Ramaku ing swarga. Para tresna PLM kinasih, dudu saben wong kang wuh-wuh marang Aku, Gusti-Gusti bakal lumebu kratoning swarga. Jabakno dheweke kang nindakake kersaning Ramaku ing swarga. Tegese, tumindak becik ngayati pakon tresna tintresnan, mujudake salah siji cara kanggo ngedekake bangunan rohani kang kukuh sentosa kang tetep jejeg meger-meger saka sakeh sindung riwut donya iki. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muji sembah nuwun awit penget kangge mangun griya rohani ing sanggiling piwucal sarta dawuh lan pakon dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.